video, Mas. Ya pasti to. Iki jenenge iwak boyo. Lho. Piro ta? Piro ya regane? Iki paling sekitar nek mateng dibakar kaya ngene iki wae ya sekitar ya paling 30.000 wae. Nah, lumayan ya. Iki wae, iki cilik iki. Iki lanang iki. Lanang. Iya, lanang iki. Ana nuke. Nuke iki ana tapi ya saru ah. Oleh. Oh. Ini wae. Iki jenenge iwak Apa iki? branjung. Jenenge iwak branjung wae iki. Branjung. Heeh. Iki berarti macam-macam iwak iki ya. Iya, iki larang iki nek dikirim Amerika iki. Paketno iki lumayan negara iki. Adohe paket nang mereka. Lho iya iki. Oh meneh iki apa mau sejenisnya branjung. Nah iki senengane cewek-cewek iki iwak alusan ini iki. Halus ya? Iya iwak alus iki. Cocok iki. Iki jenenge iwak selar. Selar. Iya. Bodine sepo lho. Ramping ya. Mas, macem iki wae. Iki meneh akeh iki. Iki hasil miang hari ini ya. Ya hasil minyak iki mang angel kabeh golek iwak wae. Oh, meskipun tidak seberapa tapi ada hasilnya. Iya, wis alhamdulillah syukuri ae wae. Oh, wae iki lho. Oh iya ya. Oh iya. Ini carane bakare iki wong nelayan ngene sini iki carane. Bakare iki wae sini iki. Entekno iki kira-kira. Iya, gak entek iki paling wae akeh iki. Wis engko dikabarno iki. Kabarno keluargane kok. Ayan iki. Hasile iki mau mangkat isu bar subuh wae. Balik kan yaene iki mau. Pakai cukup gemangan ya. Wis lumangan wis seneng. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rezeki anak sing kari. Nggih. Nggih.